آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa khususan Asy-Syaikh As-Sayyid Abdul Wahhab Asy-Sya'rani wa quluhi wa usulihi wa liman istamana haula bisababi wa ajli syawri laila wal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wa nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul kiram, para alim, para kiai, para sakti, para sepuh bin sepuh ingkang kawula hormati, dumateng jajaran kepengurusan Gerakan Pemuda Ansor dan beserta anggotanya yang saya hormati, dan lingkungan masyarakat Desa Kabunan yang saya hormati. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini kita bisa bersama-sama bermujalasah, bermuajah, mengisi sebagian waktu dari bulan Ramadan dengan bertolabul ilmi, mencari ilmu dan mengharap hidayah petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kegiatan yang digagas oleh Gerakan Pemuda Ansor ini bisa memberikan manfaat untuk kita semuanya dan bisa menjadi sebab selamatnya kita baik di dunia dan di akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kepada baginda Rasul Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi yang kita jadikan uswatun hasanah, suri teladan untuk kita semuanya. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat rumahnya di hari kiamat nanti. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin, rekan-rekan atau teman-teman, kawan-kawan dari Gerakan Pemuda Ansor yang saya hormati, pada malam hari ini sebenarnya jadwal untuk mengisi adalah Al-Ustaz Imam Siburo, tetapi karena beliau ada kesibukan yang lain, sehingga saya kemarin malam itu dimandatkan untuk mengisi kegiatan ngaji, judulnya apa ya? Ngaji bersama, ngaji bareng Ansor ya? Ngaji bareng Ansor. Jilid 3. Jilid 3. Yang ketiga. Oh, jilid ketiga. Dan ini di tahun 2000
22 Ramadan kembali Gerakan Pemuda Ansor mengadakan kegiatan yang positif tersebut. Mudah-mudahan menjadi keberkahan untuk kita semua. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan tadi malam saya mencoba mencari apa yang akan saya sampaikan di pengajian tersebut. Kalau jadwal saya itu rencananya kitab Bidayatul Hidayah, dan karena ini bukan jatah saya maka ya kitabnya beda. Kitabnya adalah Minahus Saniyah. Minahus Saniyah mempunyai makna perjalanan atau langkah-langkah orang-orang menuju dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Minahus Saniyah itu mempunyai makna perjalanan atau langkah-langkah menuju dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitab ini dikarang oleh Syekh As-Sayyid Abdul Wahab Asy-Sya'rani yang merupakan salah satu di antara wali kutub atau dikenal sebagai wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan periode beliau itu sekitar 988 atau 89 Hijriah. Berarti hampir 1000 tahun Kanjeng Nabi Muhammad SAW wafat. Beliau itu wafat tahun 989 atau 989 Hijriah. Dan karya-karya beliau itu banyak. Beliau merupakan salah satu ulama Asy-Syafi'iyah, ulama yang menganut madhab Imam Syafi'i, dan karya-karyanya itu misal Lataiful Minan, ada kitab yang kita kenal Wasiatul Mustafa, ada kitab Fathul Wahhab, kitab Fathul Wahhab Wadil. Kalau di pesantren itu salah satu kitab fikih sing paling wadil, puncak dari kitab fikih ya Fathul Wahhab. Itu wadil kitabnya. Dan itu adalah karya dari beliau Syekh As-Sayyid Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Dan kitab Al-Minahus Saniyah, Al-Minahus Saniyah saya dulu waktu ngaji itu di Solo di Al-Mu'ayyad tahun saya khatam kitab ini itu tahun berapa? Jangan tulisannya berapa? Ramadan tanggal 17 tahun tanggal 7 bulan 6 tahun 1996 saya itu khatam kitab ini, dan kitabnya arahnya kitab Al-Minahus Saniyah. Ini adalah bukan kitab fikih tapi kitab tasawuf, jadi sudah beranjak dari Islam ke ihsan, karena ilmu menuju ihsan adalah tasawuf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya bacakan dulu mukadimahnya. Nanti metodenya adalah nanti saya baca per kalimat, saya artikan dan saya terangkan. Tapi modelnya bukan model kayak pesantren ya, misal alhamdulillah sekalian puji pujilah tetap kata Allah alladzi yuqawi Allah wa taubatan karmurulakan, itu tidak seperti itu, tapi langsung alhamdulillahilladzi faradu taubatu wa harramul israr, seperti itu. Nanti saya artikan dan saya terangkan. Terus wa asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah, saya
artikan dan saya terangkan. Itu seperti itu metodenya. Kemudian kalau cepet kita sengaja tipis tapi abot untuk dipahami, abot untuk dimengerti. Jadi ya mudah-mudahan saya dan panjenengan bisa ngalap hidayah, ngalap petunjuk. Karena sebanyak apapun ilmu seseorang, ketika tidak mendapatkan petunjuk, maka ilmu itu tidak bermanfaat, tidak bisa digunakan. Saya sering mencontohkan hidayah atau petunjuk itu seperti jalan terus Ustaz. Ya, sing jenenge berarti peternak. Peternak. Ya untuk elak kamu wadon gak enak. Kalau metu-metu Pantura itu apa ribet ngapa. Ya wis, ya wis. Ini mukadimah aja dulu ya. Sing jenenge hidayah, tadi pembicaraan tentang hidayah. Hidayah itu petunjuk. Contoh, saya sering mengalami gini. Kacamata saya itu saya pegang, tapi saya manggil anak saya. Kacamatanya beda nanti. Boten ngerti. Boleh no. Ya boleh no kacamatanya nanti. Nah, anak saya bisa. Lah niku pandangnya dicekel ya. Oh iya ya. Nah itu hidayah. Hidayah itu petunjuk segala sesuatu yang ada di kita. Itu bisa kita manfaatkan, bisa kita gunakan. Itulah hidayah. Kadang kita mencari remote. Remote yang aku nanti ya. Padahal remote ini di TV. Tapi karena kita tidak mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaja demikian perlu remote. Tapi orang ngerti bahwa itu adalah remote. Jadi hidayah itu mutlak milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ketika seseorang mendapatkan petunjuk dari Allah, maka tidak ada yang bisa menyesatkan. Dan sebaliknya, ketika seseorang itu disesatkan oleh Gusti Allah, maka tidak ada orang yang bisa memberikan petunjuk. Itu bagian dari mukadimah saja. Sekarang kita mulai pembahasan kitab Al-Minah Husaniyah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada taubahu wa harramul israru. Segala puji kagungane Allah Subhanahu wa Ta'ala kang ndadosaken wajiban taubat wa harramul israr, dan diharamkan untuk terus-menerus melampaui pendamelan dosa. Kita kasih mukadimah, kasih awalan. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah katibul asar. Lan nyekseni ingsun satemene boten wonten zat ingkang patut den sembah illallah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala wahdahu la syarikalah, lan hale Allah niku sawiji boten wonten sekuton kagungane Allah katibul asar kang nyatet tiap-tiap amal manusia. Wa asyhadu anna sayyidana, lan nyekseni ingsun sak temene bendoro kita, wa nabiyina, lan nabi kita Muhammad abduhu wa rasuluh, Nabi Muhammad niku dadi abduh
dadi kawulane Gusti Allah wa rasuluhu lan dadi utusane Gusti Allah. Sofwatul akhyari, Kanjeng Nabi yang ingkang dipilih di antara tiang-tiang pilihan. Sallallahu wasallamu alaihi. Keselamatan mudah-mudahan sholawat lan keselamatan senantiasa tercurahkan dumateng Kanjeng Nabi wa ala alihi lan sahabat Kanjeng lan keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabat-sahabat Kanjeng Nabi as-sadatul abrar sebagai pimpinan-pimpinan golongan tiang-tiang ingkang iki muqaddimah ingkang den aturaken kali Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Iki muqaddimah kados niku. Diawali dengan hamdalah dan diteruskan dengan syahadat asyhadu an la ilaha illallah dan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan mengucapkan sholawat salam untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu muqaddimah. Wa ba'du lan sak sampune muqaddimah kono wau. Fahada ta'liqu ala wasiyati asy-Syaikhil Arif billah. Kitab niki den tulis atas wasiate gurune Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ini mereka sinten al-Arif billah, sebagai seorang al-auliya yang ingkang ma'rifat kali Allah Subhanahu wa taala. Terus niki arane ingin mereka Syekh Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli, yang bete gurune ingin mereka Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli. Terus bedane antara ulama ahlu sunnah wal jamaah kali itu niku tak sadar. Berarti sadar niku jelas, runtutannya niku jelas. Niku bedanya ahlu sunnah wal jamaah kali di luar ahlu sunnah wal jamaah. Sehingga setiap karangan-karangan nopo kayak mawon ke ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah mesti di situ disebutkan gurunya. Nanti gurunya wonten karyane malih menyebutkan gurunya. Terus nyambung kali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi gurune Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani inggih menika Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli. Yang bete Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli niku salah setunggaling waline Allah Subhanahu wa taala dan sejarah para aulia. Salah satu ulama sing paling sering ditemoni sekali Kanjeng Nabi, baik mimpi ataupun secara langsung, niku Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli. Gurune Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. At-Thayyibillahi sarrahu. Mudah-mudahan gawe harum sapa Allah taala ing sarrahu makbarah atau kuburane Syekh Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli. Wa ja'ala jannatu mutaqallabahu wa maswahu. Lan mudah-mudahan dadosaken Allah Subhanahu wa taala ing Syekh Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli suarga sebagai tempat wang suleh wa maswahu lan tempat panggonane. Wa nafa'ana wal muslimina bi barakatihi. Lan mudah-mudahan keilmuane dados manfaat dumateng kita lan tiyang ingkang muslim bi barakatihi lan maringi keberkahan. Wa a'adda alayya lan den curahaken dumateng kawula tegese niku kalih guru saking gurune Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli
den curahaken kali Abdul Wahab Asy'arani wa alaihim lan ing atase wong akeh termasuk kita min solihi da'autihi. Jadi tiang-tiang ing soleh dados tiang-tiang ingkang sae kelayan dongane Abi Ishaq Ibrahim Al-Maqbuli. Wallahu ta'ala lan satemene Allah Ta'ala as'alu nyuwun sapa ingsun tegese inggih menika pengarang kitab niki anjam fa'ubihi wa yaj'alahu khalisan liwajhihi. Dadosaken manfaat kitab niki lan didasari rasa ikhlas liwajhihi ngadeg atau berharap ridhone Allah Subhanahu wa taala. Innahu ala kulli syai'in qadir. Satemene Gusti Allah niku zat ingkang maha kuasa atas segala sesuatu. Iki mukadimah ingkang kaping kalih. Betapa para ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah niku tawadhu takdim kali para gurune, takdim kali para masayikhe. Iku bagian dari akhlak dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Selanjutipun mlebet tembak sing awal. Awalul wasiyah, awal wasiyate Abi Ishaq Ibrahim, gurune Abdul Wahab Asy'arani, pengarang kitab Al-Minahus Saniyah niki. Alaika ayyuhal akhu bil istiqomati fi taubati. Ing atase sira kabeh ayyuhal akhu sedulur, ahe para sedulur, bil istiqomati fi taubati, dikongkon senantiasa beristiqomah ing dalem ketaubatan. At-taubatu fil lughatir rujuk. Taubat secara bahasa niku rujuk, maknane balik. Yuqalu lan secara umum niku taibun atau wong-wong sing taubat niku ay roji'un, tegese tiang-tiang sing balik malih. Kenapa diarani tiang-tiang ingkang balik malih? Keranten kullu mauludun yuladun alal fitrah. Saben tiang dilahirkan niku suci bersih. Nah, supaya dados tiang sing balik malih dari bersih, maka kengken nglampahi taubat. Sehingga taubat niku maknane nggih rujuk atau balik malih, atau biasanya dalam fikih ataupun pernikahan rujuk. Oh, wis rujuk, wis balik maning, oh berarti wis udik-udik ngoten ya. Lah niki masalah niki nggih kula radi medhot saking pembahasan. Rujuk maksudnya tiang sing kedah tajdid nikah, memperbaharui pernikahan. Niku tiang sing sampun jatuh talak satu. Jatuh talak satu, maka langkung sae ngelampahi tajdidu nikah atau memperbaharui pernikahan, atau bisa dikatakan rujuk. Angger misal teng fikih niku macam-macam. Wonten sing cukup dengan anti rojak tuki. Kon balik maning karo aku. Niku pun cukup. Niku wonten sing sanjang kados niku. Wonten sing sanjang kedah nipau tajdidu nikah, wonten ijab qabul mali, wonten dan yang lain sebagainya. Tapi tengriki sing perlu dipahami, jatuh talak satu niku mboten serta-merta ketika tiang wonten sanjang kon tak begat maka jatuh talak satu niku mboten kados niku. Maka ketika kan bareng maning kudu nawau wonten
anti rojak tuki atau ada ungkapan seperti itu, ataupun dengan memperbaharui pernikahan niku boten serta merta kados niku. Kedah tengliku wonten masa idah itu terlewati. Contoh misalnya kontak pegat. Terus setelah kados niku pisah bangun boten wonten komunikasi, boten wonten nopo sampai masa idah itu terlewati 3 bulan 10 hari itu terlewati. Maka tengliku nembe jatuh talak satu. Dipahami nembe jatuh talak satu. Sehingga pemahamannya ketika misal kontak pegat atau secara sore ataupun kinayah samar kon maralunga terus niku nggih. Terus barangan lu saminggu kue ketemu terus diputik paling terus ngamar malih lah otomatis boten jatuh talak satu. Boten lho, jadi boten usaha rujuk-rujukan malih karena 3 bulan 10 hari niku dereng terlewati. Ibu perlu dipahami. Jadi ini rada medot sedela. Kalau selanjutnya akan wa fi syar'i lan pemahaman secara syarak atau syariat sing jenenge tiyang ingkang taib atau ingkang tawabin, tiang-tiang ingkang tobat niku pemahaman mahmudan fi syar'i. Kembaline seseorang saking kondisi madhmuman fi syar'i, nglampahi perbuatan sing tercela secara syariat, tercela secara syariat. Mahmudan fi syar'i, dirubah kondisine nglampahi pendamelan sing sae secara hitungan syariat. Ada wonten tiang-tiang sing nglampahi perbuatan sing boten apik secara syariat, yo wonten perbuatan-perbuatan sing ora apik secara syariat niku nggih wonten. Contoh misalnya wong sing secara syariat, contoh misalnya ini syariat nggih sanes tasawuf. Misalnya wong sing bersuudon, berburuk sangka. Berburuk sangka niku ndereke pun mlebet tasawuf niku. Karena niku babakane masalah hati. Agar bab masalah hati, maka niku bagian masalah tasawuf. Keranten al-ihsan niku tengliku angkat budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wong sing beribadah kepada Allah seakan-akan melihat Allah, dan seandainya tidak bisa mencapai tahapan melihat Allah, maka beribadah seakan-akan dilihat oleh Allah. Sehingga niku boten teng wujud secara dohir niku boten jadi batin, sehingga memang ruang lingkup daripada tasawuf ini menika masalah hati. Terus tiang-tiang sing berubah perbuatan sing tercela niku dereke ingkang taubat, tiang ingkang kembali lagi berusaha berupaya menjadi orang yang bersih atau kembali lagi menjadi tiang ingkang fitrah. Walaha lan sing jenenge taubat, hakikine wong taubat niku bidayatu wa nihayah, dadi awal lan dadi akhir sekaligus.
Artinya apa? Ketika dia melampaui dosa ageng, mengikuti sak sampune mriku teng sampai akhir hidupnya, itu dia bukan melampaui dosa ageng yang sama. Maka iku diarani wong sing tobat. Fabada aituha atau batu minal kabair. Sing pertama wong tobat, tingkatan sing pertama niki dereng kategori wong sing tobat secara keseluruhan. Tapi wonten tingkatan-tingkatan. Bidayatuha taubatu minal kabair. Sing pertama tobat niku nglampahi dosa gede. Iku sing kudu dilakoni pertama. Summa shaghair, nuli tobat saking lelakon tendamelan dosa alit, pira-pira dosa alit. Summal makruhati, nuli ninggalaken perkara-perkara sing makruh. Summa min kholafil ula, nuli ninggalaken perkawis-perkawis sing mereki kali dosa. Summa min ru'yatil hasanat, nuli kudu ngilenena piyambake niku aja rumangsa paling apik. Niku bagian dari sebuah dosa. Misal kula wonten ngajeng jenengan sedaya terus marahi panjenengan nggih, katone marahi panjenengan, terus kula niku teng mriki ngrasa paling apik daripada jenengan. Niki kula wis melu dosa. Ru'yatul hasanah, merasa diri paling bagus niku nggih melune dosa. Terus akan nggih niki kuat ya. Jamane iki. Sore. Summa min ru'yati annahu sarra ma'dudan min faqra izzaman. Summa min ru'yati annahu sarra ma'dudan min faqra izzaman. Nuli rumangsane aku ke wong sing paling didemeni karo Gusti Allah nang jaman kiye. Niku bagian dari perbuatan dosa. Summa min ru'yati annahu shadaqa fi taubati. Nuli rumangsane tobat niku wis bener. Niku bagian dari sebuah dosa. Summa min kulli hadiri yahduru lahu fi ghairi maradatillahi ta'ala. Nglampahi pikiran, kawontenane pikiran yuhtaru lahu fi ghairi maradatillahi ta'ala. Duweni pikiran-pikiran ingkang muncul fi ghairi maradatillahi ta'ala, di luar dari kang den ridhoi kali Allah Subhanahu wa taala, iku bagian dari sebuah dosa. Iki sing kadang angan-angan melune waham ya, melune angan-angan. Contoh kayak artis kiye anggar muda ya bisa itu bagian dari sebuah dosa. Boten iki kula nerangaken, kula kan masa pidhato niki nggih. Jenengan bisa melakukannya para dadi urusane kula. Itu urusane kula. Kula masak nato, kan kula bisa kan ya Pak. Kula kan maca kalimat, kula kan ngateni dan sedikit memberikan pengertian. Kula mau masak nato, dadi niki dawuhe Syekh Abdul Wahab Asy'ari. Yang berke wali ini Gusti Allah. Ini Summa min ru'yati annahu niki sampun.
Wa amma nahayatuha fattaubatu kaliman ghaqalu anisyuhudi rabbahu ta'ala tarafatu ainin. Wa amma nihayatuha lan anapun akhir puncak segala puncak daripada wong sing taubat fattaubatu kullama ghaqalu kabeh niku aja nanti piyambake niku ghaqal lalai an syuhudi rabbahu saking musyahadah saking penyaksiane rabbahu pangerane inggih menika Allah Ta'ala tarafatu aini mung tarafatu aini mung sing ketinggal niku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi puncak segala puncak wong sing sampai tingkatan bener-bener taubat, bener-bener tawabun, tiang-tiang ingkang tobat iku pikirane hatine iku tidak pernah melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa eling kali Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin sedaya ingkang kawula hormati, ru'yatul hasanah ninggal rumangsa paling apik niku nggih hakikine secara ilmu hakikat jare Mas Rosidi hakikine niku nggih boten pas. Contoh ngaten pun kula wonten teng ngajenge jenengan posisine ngaji. Bisane usadir bisa ngaji, ya gemien mondok nang boten sing saja kados niku. Wonten sing sanjang malih ya ora. Lah wong abae ya gemien sering ngaji, terkenal wong ya sering ustaz nggih. Yai ya bisa ngaji. Wonten sing sanjang ya ora kerana gemien gelem sinau. Wonten sing sanjang malih ya ora anger gemien apa orang duwe duit go pondok kenanen mesti ora bisa anak kene. Ngoten nggih. Ana maning sing sanjang ya ora anger misale napa ora dine tangan mripat sikil dan yang lain dan mesti ora bisa ngaji. Posisi nengayati ya hari ini jam ini. Sedoyo kalau mau niku syariat. Pemikiran syariat niku senantiasa dengan sebab. Senantiasa dengan sebab. Tapi hakikine Allah Subhanahu wa Ta'ala niku sampun menetapkan dinten niki jam niki kula niku wonten ten mriki. Acarane ngaji kitab Al-Minahus Saniyah. Sing dugi 1 2 3 4 5 6 7 8 niku sing ditetapaken kali Gusti Allah. Dene kawontenane teng mriki Gusti Allah niku pun nakdiraken kula teng mriki. Kula wau wonten pondok, wonten fasilitas ini diberikan ini itu niku mengiringi tinakdire kula wonten teng mriki sehingga sebab kala wau niku nggih sindadosaken boten lepas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham boten kira-kira? Sehingga ketika kula teng mriki merasa paling pintar, paling luwih tinimbang jenengan sedaya, maka kula berdosa. Bener jawab dari Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Keranten tengriku menghilangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham betul? Paham ya? Oh, itu bagian dari wong-wong sing tobat. Terusaken apa pun? Terus ya. Bagian ini sing terakhir pun ajakaken pengalam. Lah melungkrah njuk mumah jenengan malah lakasinya kok sedikit. Berapa jam nanti? Nggih. Wa dzakarul muhaqqi
muhakkikun min ahli tariqi an min nadmi ala dhanbihi wa i'tirafu bihi faqad sahtu. Lan pun diterangaken kalih al muhakkikun wong-wong sing hakikat min ahli tariq saking tiang-tiang ingkang ngrambah dalan suluk. Terus tiang-tiang sing bener-bener mempelajari dan mempraktekkan ilmu tasawuf niku amin nadmi ala dhanbihi wa i'tirafi bihi faqad sahtu. Satemene tiang sing nyesel ing atase dosa wa i'tiraf lan ngakoni bihi kelayan dosane para wau niku faqad sahtu. Niku nggih pun sah. Taubate niku ampun sah. Ampun dados tiyang ingkang taubat. Tapi kenapa kawontenane Syekh Abdul Wahab Asy'arani niku kok menjabarkan sampai sejauh tadi nggih? Ninggalaken perkara ingkang makruh, ninggalaken naduhi perkara-perkara ingkang berpotensi dosa, ninggalaken bahwa kula niku ngrasa paling apik niku bagian dari dosa, terus juga nopo merasa wong sing paling dicintai Gusti Allah niku niku dosa dan seterusnya. Kenapa seperti itu? Keranten untuk menjaga potensi melakukan dosa malih. Nopo sing disebataken Syekh Abdul Wahab Asy'arani wau saking gurune inggih menika Syekh Ishaq Ibrahim Al-Maduli niku untuk mencegah potensi melakukan perbuatan dosa. Keranten tiyang sing ru'yatul hasanah merasa dirinya itu paling baik niku akan melanggar perintah Gusti Allah. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Gusti Allah ku sama sekali ora seneng sengit karo wong-wong sing ujub membanggakan diri, mukhtalin fakhur. Tiang-tiang sing merasa angger laka aku bubar. Niku Gusti Allah ora seneng. Wonten surat Al-Hadid niku nek boten lekat. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wong sing membanggakan diri dan sombong, sombong itu boten seneng. Keranten napa? Keranten tiyang kala wau niku boten memahami piyambake niku sinten, Gusti Allah niku sinten. Angger wong paham aku kiye ciptaane Gusti Allah dan yang menciptakan adalah Allah Subhanahu wa taala, maka orang bakalan wonten kata sombong. Iku boten mungkin. Termasuk iblis. Iblis niku salah siji makhluk sing lalen, sing boten olihi daya. Padahal dia beke di pernah mensurga, dia beke di pernah weruh malaikat-malaikat, dia beke niku bisa merap kemahakuasaane Gusti Allah. Tapi keranten boten oleh hidayah sedaya petunjuk-petunjuk Allah niku orang dadosaken iblis niku nglampahi perkawis-perkawis ingkang leres sehingga niku diperintah karo Gusti Allah. Padahal Gusti Allah niku sing nyiptakaken piyambake niku adirimo kena malah milih boten aku luwih dhuwur tinimbang Adam, aku mau menghormati Adam. Ikulah bagian dari sebuah hidayah. Sami kali ini ru'yatul hasanah itu bagian dari sebuah dosa. Nah, sebagian ulama itu memang mencukupi dengan nadmu ala dhanbi wa i'tirafu bihi, menyesal kali perbuatan dosa dan mengetahui atau mengakui perbuatan dosa itu, maka dia pun sah cukup.
I'tiraf niku nggih ngakoni sehingga Sayyidul Istighfar. Kenapa Sayyidul Istighfar itu jadi puncak segala puncak istighfar? Karena tengeriku wonten pengakuan. Allahumma anta rabbi, ya Allah panjenengan iku pangeran kula. Khalaqtani kang nyiptakaken kula, wa ana abduka lan kula niku nggih kawulane panjenengan. Wa wa'dika mastata'tu lan kula niku nggih terikat kali janjine kula kali panjenengan. Kula ngakoni kula kongkon salat, kula ngakoni kula niku kongkon puasa, kula ngakoni kula niku kongkon ngadoi maksiat, kula ngakoni sedaya niku kula terikat kali niku. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Kula niku keranten lemahe kula niku perlindungan kali panjenengan perbuatan-perbuatan ingkang saged kula lampahi. Kula niku nyuwun perlindungan dilalai panglakoni maksiat. Kula nyuwun dijaga kali panjenengan ya Allah. Niku lho niku. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa abu'u bi ni'matika alayya. Lan kula nggih ngakui nikmat-nikmat ingkang sampun paring dumateng kula. Niku nggih kula ngakui panjenengan niku sing maringi. Bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi. Lan kula nggih ngakoni dosa-dosa kula. Fa'fili fa'innahu la yaghfiru dzunuba, maka kula nyuwun ngapura kali panjenengan boten wonten zat ingkang bisa ngapura dosane kula kecuali panjenengan. Niku i'tiraf dados Sayyidul Istighfar niku keunggulannya niku wonten teng i'tiraf, pengakuan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Li'anna Allah ta'lamu lam naqson alaina fi taubah keranten Allah Subhanahu wa taala niku memberikan keringanan alaina ing atase kita semua ing dalam tobat abaina tobate bapak kita sedoyo inggih menika As-Sayyid Adam alaihissalam, Nabi Adam alaihissalam illa i'tirafi wan nadm mung inggih menika pengakuan dan rasa nyesel atas perbuatan dosa. Niku tahapan awal dari malam ini pertemuan kula lan panjenengan inggih menika bahas masalah taubat atau nyuwun ampunan kali Allah Subhanahu wa taala. Dan ini dari kampung di nembe pirang setengah dari pembahasan bab masalah taubat. Barangkali wonten pertanyaan sing terkait kali hal niki kula semonggohaken. Angger kakek alhamdulillah jadi para tutup. Kakek itu ngajo 10, siji, loro, telu. Itu urusan 10. Nggih. Yang memuji orang lain itu tidak masalah. Oh, nggih. Kangge memuji tiyang lintu niku nggih hati-hati. Artinya hati-hati berpotensi kangge kirang sae nggih tiyang sing dipuji. Ayat Ihya Ulumuddin niku boten pareng nggih. Puji misalnya wah tenang adone sa beling-beling niku dadosaken tanpa sadar kita itu menanamkan rasa ujub, rasa bangga kepada diri sendiri, dan akhirnya pakai ujung-ujungnya akan menimbulkan rasa sombong. Niku memuji orang lain niku bolehlah untuk sekedar untuk memotivasi, tapi diukur jenengan ngangge rasa kayaknya anggar aku tak elem wong ki sombong ora ya. Niku udah ukur niku. Hati-hati lantaran akan berpotensi tiang kalau menjadi tiang ingkang sombong. Niku angkatan Ihya Ulumuddin niku bener.
Oke. Kira-kira cekap ya. Cekap ya. Wallahu a'lam bishawab. Monggo saran-saran kita tutup layar doa. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa jalali sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal ahwal wa taqdirana biha jami'al hajat wa taqdirana biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril asrar wa bi asrar sirril fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kila lakum ayyunakum ma'abudan wallahu mafil ila aqwamit thariq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam berapa? Jam 2 katon. Iya, cuma kok 10 kurang. Jam 10 kurang. kurang. Oh ya, cukup ya.